Bismillahirrahmanirrahim. Fal masyayihu, maka biro-biro masyayikh, guru-guru thariqah, guru-guru thariqah itu merupakan jalan ilallahi ma'rifat marang Gusti Allah. Jadi maksud oleh kita berguna bahasa tauhidnya ma'rifat. Jadi aja ngerti kalau panjenengan iman marang Allah boten kenal, ya, orang ngerti boten paham. Nah, nomor loro wal adalah ngurduaken dalam sing piyambak supaya aja nanti keseliru maring alaihi ingatase dalam sing maring Allah. Jadi guru niku siji perkara sing dadi sebab oleh wong mau kenal. Nah, sing dikenal Allah. Jadi wong sing ngerti bener mulane syarat oleh wong sing diangkat dadi mursyid mengko akhire dipun tugasaken kanggo oleh piyambake niku ngajar, ya, ngajari mulang tentang masalah dalan sing dikenal, ya, bahasane niku dadi mursyid. Sebab niku syaratnya min syai'in arifin billah. Sing dipun maksud para masyayikh niku kudu arif, ngenal, ya, weruh maring sapa billahi maring Gusti Allah. Nah, sing dipun maksud ngenal iku roh, ya juga dohir. Jadi nek dohir oleh ngenal maring Allah fisik niku bentuk sing oleh fisik jasad, niku lah sing oleh sakniki kula panjenengan ngucap kalimat thayyibah secara lahiriah ngenal utawi oleh makrifat nggo iman anane Gusti Allah lan semua apa saja yang dimiliki dari sifat-sifatnya lan uga penggawene lan uga date niki oleh kula panjenengan tiga unsur, date, sifate lan penggawene. Perkara telu sing dimiliki dening Gusti Allah niki rumit. Sebab sifat sing dimiliki Gusti Allah itu sempurna. Ada yang disebut sifat-sifat Allah sing pun sebat oleh kula panjenengan mengenal wajib. Ana sing dimiliki sifat Allah mustahil. Sifat Allah sing wajib niku wau kaya sing kula panjenengan sing nang madrasah diajari diulang sifat wajib 20 wujud 3 baqa mukhalafatul lil hawadisi dia binafsi nganti ke 20. Terus sifat sing mustahil ya 20. Sing jais siji apa? Sing jais niku sifat sing dimiliki Allah pegawean afal. Nomor kelima zate Allah. Jadi wujud anane niku bisa dipun pahami nganggo ilmu thariqah. Ya teoritis niku kadang-kadang boten nyambung. Sebab apa? Sifat lan zat sing dimiliki dening Allah wujude sing nang ilmu tauhid niku laisa kamislihi syai'un. Boten sami kali sewiji-wiji perkara sing anak sing dadi gaweane Allah. Memang ya ada sih yang gambarnya, tapi secara logika ulama-ulama niku cara istilah gambarnya niku ibaratnya tukang batu bisa gawe rumah.
tukang kayu bisa gawe kursi. Nah, si tukang kayu nggarap meja kursi. Orang masuk akal. Yen ana wong sing gawe dipadakna karo mejane. Niku dalil akal. Jadi nyipati mari Gusti Allah sing dimiliki laisa kamitslihi syai'un ora kaya apa. Jadi gawean Allah mboten padha karo Gusti Allah. Nah, begitu juga sifat yang dimiliki Gusti Allah Ta'ala mendengar, ya sama itu medangan, ya mendengar Gusti Allah karo mendengar makhluk beda. Yang kita butuh mendengar niku sebab lantaran anak kuping, ya yang kuping niku dibatasi, yang kuping krungu ana watese, yang kula ngomong sing ringokna wong nang jarak jauh mboten saged kecuali anak alat pembantu. Nah niku gambarane kaya niku. Gusti Allah melihat Allah ora pada karo melihat kita butuh alat. Niku sing kula maksud rumit. Jadi yang orang wali pitulung kowe kudu ngandel tertantap di dalam hati orang yang mengerti tentang masalah mengenal maring Allah. Susah. Niku gambarane kaya niku. Lah, mulane mriki pun sebab merupakan sesuatu bisa dipun sebab mau ya sing arane fal masyayikhu gumut tariqati ila Allah ta'ala wal adla'i alaihi. Terus nomor 3 wal babul ladzi yadkhulu minhu ilaihi. Dadi lawang pintu alladzi sing dadi sebab yadkhulu mlebune minhu ya maring oleh wilayah kepangeranan, ya jadi oleh wong mau sebab anane dalam sing kula panjenengan amba. Jadi niku sebab mlebune maring wilayah kepangeranan. Nah, wilayah kepangeranan itu menguasai alam. Rabbul Alamin. Jadi digambarna wilayah Allah karo kita mboten saged. Aya apa? Gusti Allah sifatnya akbar, gede, ya akbar. Nah, gede Allah nek kula gambaraken panjenengan, masa sing gawe cilik luwih gede sing digawe ora logis. Ya. Dadi yen kula panjenengan gawean Allah rupa langit bumi digambarna, ya berarti Allah sapira ya. Yo sing digawe gede. Niku gambaraken nek mboten roe paham niki memang otak-atiknya sulit, susah. Niku gambarane kaya niku. Nah, mila kula panjenengan mau nang ilmu tarekat niku perkawis sing wajib harus prinsip. Sebab untuk apa tadi? Humut tariqatu ila Allah ta'ala dalan nggo ngambahe maring kenal karo Allah, ya. Lan perkara sing dadi sebab kudu diamba lan itu singgung mlebu maring perkara kepangeranan. Nah, pun sehingga sing kaya niku wae fala budda maka ora kena ora likulli murid saben-saben murid ya iku muridullahi oleh ngarepaken nggo menal maring Allah tegese makrifat iku min syaihin ngalap guru, ya alama bayyanahu kaya wis kanten sebut kanten terangaken kanthi pertela kaya iki penjelasane dadi nek kowe mau sing ahli min syaihin saking sapa guru min ahli thariqati oleh wong sing ahli thariqat tegese wong sing ngerti maring Allah. Nah, jadi oleh ngalap wal ahdu min syekhin ngoleh ngalap saka guru wong sing makrifat min syekhin arifin billah ngerti tentang Allah. Nah, sing ngerti ya fisike ya roe.
Fisik niku jasad, nyebut sing disebut pangerane siapa? Niku namanya fisik. Baik yang didengar maupun yang diucapkan maupun yang dilakukan semua unsur bagian daripada fisik utawi jasad. Nomor loro sing oleh kula panjenengan yakini nikulah roe aja mengucapkan itu. Iya nyong pangerane Allah. Tapi nyatane atine ora nana. Nah, sehingga ngomong ngandel pangerane Allah tapi atine lan Allah. Jadi ren kesek niku ngoten kepahaman sing gampang. Nah, mulane boten kenging ora kena ora fala budda likulli muridillahi min syai'in ala ma bayanahu. Jadi saben murid kudu nyekli ya sing arep oleh kenal marang Allah iku syekhun guru ya ala bayanahu oleh ngalap mari guru ing atase sing wis digenaken wonten inggil wau maksudnya al masyayikh wal masyayikhu humul ariqatu ila Allah taala niki baru boten kenging boten kudu illa kejaba ala nuduri wasyududi. Wong sing oleh bisa orang nganggo alat utawi nganggo pelantaran guru bisa terjadi. Tapi wong sing kaya niku mboten saben wong. Kang mriki dipun sebat siapa? Ya kowe wong sing an-nuduri wasyudud. Wong sing tekade mantep kuat ing dalam roe kepengin ngerti ya dilakukan dengan totalitas. Lah niki wong sing disebut wasyududu temen dengan pertolongan Allah nggo ngambahi dalan ya istilah kayak wong kepengin mencari inspirasi ketekatan bulan ya inspirasi rohnya sampai dia menyendiri usaha dengan sekuat tenaga sampai meninggalkan sesuatu yang dibutuhkan hanya satu kepengin apa ngerti. Contoh kayak kanjeng Nabi ya Nabi Ibrahim itu semuanya melakukan semacam itu tadi orang yang benar-benar oleh teman. Rasul juga seperti kita mujahadah sebelum diangkat aja dikira mau ujuk-ujuk jadi Rasul. Panjenengan nek mau stare sejarah kanjeng Nabi. Beliau itu kan usia menyendiri setiap malam. Itu di Gua Hira. Gua Hira niku jaraknya Mekah maring Jabal Nur 7 kilo. Niku gunung gua niku gunung watu ya ane sing mangkat haji niku bisa mriku nek saniki pun beda karo zamane kula haji pertama angger kula etung ya ari sing Mekah sing asramane utawi sing tempat nginep nggih turu tekan gunung niku lelakone niku nganggene mobil. Lah wong mendhuwure ora bisa. Dadi wong gunung kudu mlaku. Tur gununge watu. Niku tak etung waktune nek kula etung munggah karo tengah jam. Medun sak jam. Niku wajar sak pangkat kula oleh mlaku mboten kesusu mboten keras sebab dikepleset. Nanti tekan mendhuwur kula gambaraken ketika Kanjeng Nabi temriku selama beliau itu melakukan mujahadah utawi riyadhah ing dalam oleh musnah mencari inspirasi sebab apa menurut sejarah mikirakan masyarakat ya sing boten kanten-kantenan lah. Sehingga apa yang terjadi tersirat di dalam hati beliau selama beliau itu melakukan perjalanan semacam itu Allah Ta'ala kuat niku. Jadi pengantin si hanyar wis nglakoni koyo niku. Ya.
selama beliau itu antara umur 25 sampai umur 40. Nah, niku berarti selama 15 tahun beliau melakukan semacam itu. Begitu masih muda, niku mboten wis tua. Niku perjalanan yang semacam niku dilakukan oleh Rasul. Sampai selama beliau di sana Allah Ta'ala memberikan petunjuk wujud yang disebut wahyu. Niki lintune niku wonten sing sejenis bahasa Rasul langsung. Nah, tekad sing bulat, totalitas loyalitas tinggi, boten saged dirubah keinginan di dalam rangka tujuan mencari Allah, niku diijabahi temurun wahyu. Ketika beliau itu menyampaikan pertama istrinya Sayyidatina Khadijah, niku ceritane nek kula gambaran Masya Allah. Kodur saking Jabal Nur niku ndridik atis. Ya, begitu dikemuliai sing rodok. Ya nek kula gambaraken walaupun beliau pertolongan semacam itu nek kula gambaraken sebab hal yang semacam itu baru yang namanya malaikat Jibril itu baru kenal. Bentuk dan tahu begitu datang sampai ya orang kaya menungsa biasa, wong malaikat. Jadi wedi gila kecampuran macam-macam niku nek kula panjenengan mikir pertama kan ceritanya kondur sing gua kira sampai menyampaikan apa sebab apa masuk angin apa wah cerita niku muncul apa sih disampaikan malaikat Jibril surat Al-Alaq 5 ayat. Proses niki nek kula panjenengan raosaken. Wah, begitu ya Rasul. Kenal pertama malaikat Jibril. Selama beliau itu mengadakan riyadhah lan mujahadah ning Gua Hira, banyak perjalanan yang dilakukan. Wah, pirang-pirang. Niku sing praek diceritakna namung sing bagian sing penting tok. Oleh wahyu terus cerita muat. Nah, selama beliau itu banyak. Nah, usahanya Kanjeng Nabi niku kan piyambake pedagang. Sayyidatina Khadijah niku pengusaha putri yang kaya raya. Ya. Begitu Kanjeng Nabi sebagai orang yang dipercaya. Mulai oleh gelar al-amri niku sebab asal usulnya niku wau. Ketika beliau itu kejujurannya terlihat oleh masyarakat. Niku antara lain proses rohani kula gambaraken wonten tarikh kita bagi anak-anak madrasah niku ya paham. Niku wau. Ya, nek kita terapaken kali orang yang belajar seperti kita niku sejarah. Terus spesifik temanake bagaimana beliau mereka itu semacam itu. Nah, jadi melupakan hal yang tidak ya seperti dipahami orang ya. Ning prinsip sing koyo niku wau memerlukan bimbingan. Lho Kanjeng Nabi ke orang nama saya langsung keinginan sebab itu menjadikan beliau semacam itu makom yang tertinggi sebagai makhluk ya Allah Rasul. Niku tekade dhuwur. Orang dibarengi apa-apa contoh kehidupan yang beliau menjadi keluarga tinggalkan semua. Ayo niku berarti mantep teman. Orang goyang sampai beliau berhasil. Masanya ditinjau dari waktu tidak cepat, relatif lama dia itu tahun-tahunan, belasan tahun. Jadi orang 40 dina orang. Niku jadi perlu kula panjenengan pahami sejarah. Mulanya termasuk Kanjeng saya, panjenengan baca teng manake. Riyadhah tidak makan, tidak minum. Orang mengawane tok puasa
sampai siang malam tidak nganti lemes setelah ikut ceritanya kayak ngelumpruk balung ngelumpruk perangkat balungnya kayak daging koyok niku dilakoni koyok ini. Nah, sehingga apapun yang dilaksanakan oleh Rasul termasuk para masyayikh, ada hal-hal yang harus kula panjenengan sami ya. Mulane nama nakib niku boten gambaran sing kaya wong-wong sing ora paham ngendikane Kanjeng Syekh. Apa yang dimiliki beliau itu semuanya hasil prosesi amalia semenjak kecil. Nah, jadi waktu bareng tuane tok keramat tuh perjuangannya koyo niku awet cilik. Niku tak pikir upamane ya kayak Kanjeng Syekh. Kita itu kan perjuangan seakan-akan kita melihat dari wujud yang ada saja. Wong dadi murid bakal distan. Kowe prengasane ndarani dituku orang mau spontan kok dituku larane cara bahasa Tegalé. Wong sapa mulyane cara kasare wong ngomong dituku larane sapi bae. Wong anggere pengen mulia niku dituku larane dhisik. Ya itu. Ora ujug-ujug kepenak. Oh, kepenak disulap ya ora. Kudu berjuang. Nah niku gambarane koyo niku. Mulane wong sing dadi mursyid niku wae kudu wong sing arif. Wal a'dhu min syaikhin arifin billah. Kecuali niku syekhun sahihun ma'dhunun. Wal a'dhu lan oleh ngalap guru sing sahih lan oleh izin niku wong sing arifin billah. Ahli ma'rifat la roe sing dipun maksud sawise niku oleh ndadosaken wong mau niki keterangan illa ala nuturi wasyudud. Dadi sing ora melaksanakan lewat musik ya niki wau sing pun sebab illa ala nuturi wasyudud, kecuali kejaba wong-wong sing tekade bulan loyalitas teman sebab oleh pitulungan Allah sehingga faya juzu maka menang oleh anaya stafallahu saat temannya oleh Gusti Allah ngangkat utawa milik niku. Jadi niku sebab asal perjalanan sebelumnya juga Allah sing main perjalanan itu untuk menjadikan tidak semudah ujug-ujug yo kontak angkat dadi rasul boten. Betul ane ujuk-ujuk spontan bae. Jadi enten itu kone, koyo niku. Jadi ana dimaca Kanjeng Nabi diangkat Rasul umur 40 tahun titik. Dari ujuk-ujuk umur 40 orang ana proses enten. Kisi supaya dipahami. Lah kita bersyukur samonten sing dilakukan ing dalam lelakon sugenge uripe sehate Kanjeng Nabi awit cilik. Wis koyo niku nek kula panjenengan tingali orang mampu pendidikan boten belajar. Wis koyo niku di bidang masalah kehidupan di mata masyarakat kelasnya niku kelas rendah, bocah yatim orang mampu sehingga wujudnya siniaran baik niku lah dari tinjau dari segi kemasyarakatan. Jadi yang sakono umi diarani orang iso nulis, orang iso maca, ditinjau dari sosial kehidupan beliau itu tidak seperti pamane keluarganya orang yang kaya terhormat. Nah, ini antara lain ditinjau dari segi materi, tapi ditinjau dari segi kehormatan memang silsilah Kanjeng Nabi niku wong sing terpandang. Jadi orang mau ditinjau dari segi sosial ya, anak wong terhormat, tapi dia tidak memiliki kekayaan banyak. Jadi anak wong sing terkenal sebab sugiye, tapi yang wong mulia sing dimuliakan roe. Orang sebab sugiye, koyok niku. Nah, sing koyok niku oleh kula panjenengan berpikir belajar toriko nikulah supaya meresap koya. Nah,
adene wis dituku larane awit perjuangan lahire di bidang apa saja termasuk kehidupan. Aja dikira Kanjeng Nabi orang usaha kayak kita. Oh ya niku. Ya contohnya beliau itu gawe dagangane Sayyidatina Khadijah. Ya, balik orang tahu suwe, orang tahu gawe barang di gawe balik beli tahu laris. Oh ya. Mungkin sisi dimiliki. Kenyong sing Ibu Khadijah regane 10.000. Lagi nyong ini tak gawa onta nyewa kie entenge samene lah saiki kon pan main piran oke kayak kowe cerita dadi seanane bae padane pas-pasan maksa ya wis lah kowe jujur nah tapi sing koyo niku dimiliki Kanjeng Nabi ditinjau dari segi usaha sebagai manusia niku. Jadi nang kono perjalanannya boten spesifik di dalam contoh seorang hidup khusus nang bidang rohani tok ora. Menyontohi beliau itu di dalam kehidupan manusia sebagai manusia duwe bojo niku contohnya. Niku gambarane koyo niku. Mulane ana wong ngomong ya kae macam boten bisa. Jadi apapun kita itu bermasyarakat. Dari lelakuan spesifik yang diberikan Allah kepada beliau itu ada. Ayo niku. Artinya apa? Spesifik, khusus. Oh ya niku. Mulane sing dilakoni Kanjeng Nabi pas kabeh. Nggo wong larat cocok, nggo wong sugih soko. Gue pejabat presiden cocok. Jadi langkah sing ora cocok. Maksudnya apa? Islam niku nggo sinten mawon, nggo dudu nggo wong sugih tok. Dudu nggo kiai tok. Bisa. Niku maksudnya kaya niku. Dadi mboten saged nek wong ngomong ini itu ndak bisa. Niku lah hebatnya nang agama Islam. Jadi nek kula panjenengan mengerti sejarah rohani di bidang masalah perjalanan Kanjeng Nabi niku akhirnya menyadari apapun yang kita lakukan itu semuanya menyangkut kehidupan maupun menyangkut masalah rohaniah. Jadi aja nanti kula panjenengan duwe paham sing kadang-kadang penyesatan. Dene sing koyo niku kula gambaraken niku siji di dalam masalah duniawi sampai dilakukan ya pada saat beliau itu melakukan perjalanan rohani Kanjeng Syekh gurunya itu bakul sirup tapi oleh pangkat mursyid pripun niku wah mursyid niku kayak niku mboten aneh sehingga perjalanan sing kula panjenengan teng kitab manaqib duniawi dan rohani niku dimiliki oleh seseorang siapapun. Maksudnya kita penjelasannya sing jeneng pangkat sing Allah taala berikan siji wali contoh Syekh Ahmad Kaji ya kayak kita beliau di bidang kehidupan butuh makan butuh minum, usaha apa? Loro kayu ning alas. Opa. Sing samono bisa memperoleh pangkat makom sing paling dhuwur sawise Nabi karo Rasul. Apa aulia? Niku rijalullah niku maknane tentarane Allah. Ya, orang tokoh manusia yang diistimewakan. Bahasa itu namanya wali. Nah, diangkat rijalullah yang angkat Sultanul Aulia. Barang ditalkin saiki kontak angkat wis dadi wali. Nah, niki sing koyo niki nek diresapi bahasa nang tarekat nganggo rohani. Wah. Makin jelas, makin paham nggo kacangan kita, nggo panutan kita. Kaya niku. Jadi mboten asal-asalan kok niku. Nah, mulane paham.
Nah, Syekh Ahmad Kanji wilayah rohani niku nganti nyekel 5 tingkat pangkat rijalullah. Kaya niku. Ditinjau dari segi fisik, kehidupan sehari-hari, sosial di dalam kemasyarakatan, beliau pencari kayu. Dipandang masyarakat mau tukang loro kayu. Kan kaya niku. Dan ini supaya dipahami. Ayo niku. Jadi nek kula panjenengan belajar ilmu nek nang ilmu thariqah niku memang koyo niku. Ya mulane boten enten pilihan. Ki kudune piye? Kudune piye? Anane mung wau sing jenise loro. Bagi kita orang awam penuh gandulan niku intine sing kudu dipahami nggo nuduna perkara sing ora kenadianya anak imane utawi kenal marang Allah. Nah, niku. Jadi yen wong wis tingkat sing kaya niku wau perlu. Lah sekarang pertanyaannya, gua apa sih? Iya. Bisanya anak kudu iman apa? Iya. Yen ora iman wis kaya apa teori manusia yang hidup bahagia tidak akan berhasil. Jadi jelasnya wong mukmin wong sing ngaku iman maring Allah supaya iman ke supaya siji ringkes. Maksudnya apa? Lisa'adatil qudsiyah. Untuk mencari kebahagiaan yang suci. Artinya bahagia yang suci itu dinilai diukur dari segi apanya, fisik dan ruhnya. Ayo niku. Mulane kita kudu paham. Angger mau sing paham, wah. Tapi angger kula tingali, mau sing belajar tarekat kan sing akeh-akeh sing wong sugih beli gelem. Sebab Allah pasti wong nyawi sugih. Lah niki. Sehingga keliru pengertian. Jadi angger mone wong sugih ndarani wong tarekat panurut dunya. Tok boten. Saada niku kebahagiaan, kebegjan. Niki jaminane Allah maring kita menungsa. Yen ana wong kok cerdas diwen cerdas kaya Firaun, orang ngandel maring Quran ngikuti Nabi Musa. Pol-polan yang pol nentang Nabi Musa ngaku pangerane nyong. Wow. Jarine Gusti Allah nek kula paus riwayatin Al-Qur'an. Iya ya, menungsa sing kaya Firaun ya. Jadi dari segi sosial itu merasa dirinya yang namanya Fir'aun segala-galanya. Kau ngerti apa? Kayak itu. Sedangkan Musa itu dihina, dinyek macam-macam sebagai Rasul utusan Allah, sehingga nganggep wah, tapi sudah diberikan kekuatan oleh Allah, sudah dilengkapi apa misinya dia atau tugasnya sebagai Rasul oleh Allah. Ya, coba nih kalau panjenengan belajar nang ilmu thariqah tentang riwayat niku nang Quran, agar tak pikir ya, Rasul-Rasul begitu beratnya tugasnya mung siji tok. Nggo nuduna menungsa, yen menungsa kuwe lugune makhluk, anak mane sing gawe. Kur kaya kowe bolak-balik kok. Jadi sing niku kun gurbana to supaya apa? Iya mau. Jadi aja keliru paham pengertian. Saiki masalah Gusti Allah sifat sing sempurna welas Asya Ar-Rahman tur Ar-Rahim. Angger memahami Gusti Allah niku mboten pandang bulu. Sing kaya Fir'aun nek kula pikir. Sing kaya Fir'aun bae dikale nentang pol-polan yang pun nglawan maring pangeran ngaku pangeran berarti saingan karo Gusti Allah. Jadi Gusti Allah ana menungsa ngaku hebat kon ya. Niku dipun istilah orang diolina ya. Diurip penak, diwin kekayaan apa? Doa kagune sewot ya. Orang betul jengkel-jengkel dalam pengertian bentuk niku aturane tanda aturane Allah. Tapi betul bentuknya Allah spontan dalam pengertian kayak kita. Ayo niku
Mulane bendune Allah mau ngabari kon ora iman kon mau disiksa. Ya mung kaya niku waktu niku mboten spontan. Niku sing kula aturaken niki contoh iya ya. Fir'aun sama nagar dipikiri Gusti Allah eman temen ya. Jadi nek eman ngaku pangeran pisan sebab cara syariat Nabi Musa apa kok ya. Ame Nabi Musa takon coba sampean bisa muridna bisa ngundang wong sing disidang hukuman mati. Ayo niku begitu mati Fir'aun ngomong aja dipateni sidane urip kok lagi yang puas sing dimaksud Fir'aun kuwi diplomasi kotor. Jawabnya maring Nabi Musa ora jukut mayit ndak urip maneh yo ora bisa ora mungkin niku sing kaya niku wong kafir wis digawe niku ada kalau jadi mulanya kita niku aja pesimis dadi wong iman. Memang sejarah menungsa kok niku kok pulau dadine perlu kula aturaken penjelasan bukan wong belajar ketauhidan kowe kok ngranapi macam-macam. Jadi aja pesimis sebab kaya contoh dene nyong mustalken kaya ki bae. Kowe nang ilmu ya nang Quran. Nah, niki gambaran sing perlu bimbingan sing dipun yakini iman misi dari Allah perintah para rasul niku musiji menyampaikan apa genahna yang kita adalah makhluk. Nah, kun kaya niku ngawas. Jadi yang kita makhluk ada yang menciptakan, ada yang membuat. Namanya Al-Khaliq. Ciptaannya Allah namanya makhluk. Manusia secara spesifik itulah makhluk Allah, berarti sama dengan makhluk yang lain. Tidak mempunyai kekuasaan apa-apa. Kaya niku penjelasane. Jadi nek wis kaya niku nggo ngertekaken niku perlu orang yang menjelaskan. Orang yang ditugasi namanya Rasul. Rasul setelah itu Allah memerintahkan penerusnya ya niku. Mulane Kanjeng Nabi Seto tetap baik yang sebagai penerus beliau. Nah, terus maksudnya apa? Nanti tekan dina kiamat. Wow, misinya mau setunggal. Menegakkan ketauhidan. Kaya niku. Nah, mulane niku lho panjenengan belajar ilmu dzikir niku aja mung dibatasi ing dalam fadilah tok aja. Tapi dipahami cara wong belajar bengkel kowe aja mau bongkar ban, bongkar pelek, masang slepor aja termasuk mesin kaya kowe. Jadi yang wong wis dadi bengkel niku kudu paham kaya niku gambarane kaya niku. Sebab gambarane anggere bengkel kowe dandane perkara sing ora bener, emeh bener. Niku gambarannya kaya niku. Nah, yang wis bisa dipahami Allah bimbing namanya seorang rasul. Teknisi hidup untuk menjadikan orang yang benar-benar beruntung. Kaya niku. Teknisi niku rasul tugasnya. Nah, sehingga misi syaratnya apa? Menanamkan keyakinan. Jadi bolak-balik kaya niku. Teori ini sebab apa? Tujuannya musisi ingin sa'adatul qudsiyah. Bagian kue Quran sing koyo niku wau memerlukan proses dilakukan beslit kerasulan mudun dilakukan enten cara sebab waktu niku nyembah berhala macam Nabi. Contoh ya pancontoh kemarin rasul-rasul liya ya wis kedawan. Jadi Kanjeng Nabi nang Mekah niku kehidupane masa macam dipun sebat zaman jahiliyah, kebodohan. Jadi orang kenal Allah kok. Ayo niku
Jadi artinya jero ora ngerti pangeran sing diarani pangeran ya kiye Zakarullah sing terkenal. Pangeran sakapenake milih sapa monggo. Niku waktu niku enten pangeran sing dianggap kuasa 300 60 tidak. Oh. Niku angger Jepang pangerane srengenge. Sebab srengenge ora bisa digawe ning menungsa mulane damel pangeran. Kaya niku. Nah, mulane niku antara lain. Nah, sedangkan srengenge adalah makhluk, ada yang membuat. Kaya niku. Betul nyambung mriku wong Jepang. Nah, seorang Nasrani, orang yang hebat ya Isa. Sebab Isa itu lahir diciptakan oleh Allah langsung tanpa siapa-siapa, titipakan maring Dewi Maryam tanpa wong lanang, berarti ke Allah. Allah mulai Tritunggal ya niku. Jadi anak Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Berpikirnya itu dia begitu. Nah, sehingga di dalam hal-hal masalah tauhid itu semenjak Nabi Adam nanti Nabi Isa memerlukan perubahan. Kayak wong-wongnya wis blinken. Nah, sing ngandel nemen ya anak 100%. Sebaliknya si menolak ya anak. Niku nggak tak pikir-pikir kan kaya niku. Zamane Nabi Musa dakwah ya ana sing iman, ana sing nentang, tapi yang ngerti hitung-hitung. Niku akeh sing nentang karo sing nurut. Kaya niku. Jadi yang ngerti wong sembahyang karo sing ora akeh ndi sih? Balane apa ya ora sembahyang. Lah nek ngomong lah nyata ora sembahyang balane akeh. Niku nek pun koyo niku berpikir lah niku wae ya sing kudu dipun pahami. Nah, sehingga temen iki pun sebab nek enten wong sing wis kepilih dening Allah ayas tawfiyallahu abdan min ibadillah, wong sing wis dadi sebab kepilih dening Allah sebab hamba Allah wa yatawalli tarbiyatahu. Nah, yen wong wis kepilih dening Allah makom kekasih, ya kekasih secara spesifik wa aulia, ya dipun sebat. Nah, walik niku wong sing dipilih dimenasi dening Allah. Beda karo Rasul. Nah, dadi yen wis kepitulungan niku wong dipuncak dadi makom pangkat wali niku dikasab. Kaya niku dikasar. Artinya tingkatannya niku mboten ujug-ujug dadi rasul, mboten dikasar niki. Nah, kaya Kanjeng Syekh niku kelawan tarbiyatahu pendidikan wa karo tahu anis syaitoni. Nah, sehingga kepilih dening Allah wis diangkat kekasih, kowe dididik wong mau ing dalem oleh ngreksa jaga apa saking pira-pira musuhe menungsa setan. Nah, dadi wis dilengkapi. Mulane nang kitab-kitab tasawuf spesifik yang dipahami untuk memahami orang ilmunya niki. Niki antara ilmu yang bisa ditemukan di ilmu thariqah. Ya nang ilmu fikih cerita niki ora bisa. Kaya niku iya ya jebule jeroane roh. Kowe kaya iki macam-macam mondor dilek. 1, 2, 3, 4, 5. Niki nomor-nomor wilayah sing nemukan Kanjeng Nabi. Inna fil jasadi mudghatan. Gusti Allah dawuh, Gusti Rasul dawuh, sak jerone inna fil jasadi, sak temene ing sak jerone jasad mudghatan kowe kempelan getih. Ida soluhat jasad takulu wa ida fasadat jasad takulu ala wa yaqar. Yang kowe mau kempelan getih sehat salak sakodur sehat. Nah, ditakokaken teorine Kanjeng Nabi ngerti kaya niku dening menungsa. Kenapa bisa nipati getih? Niku
Sing pun sebat wa mudghah niku kan kempelan. Nah, niki dipun tingali segi fisik enten barane. Ayo enten. Sebenarnya niku secara ilmiah, ning secara ilmu thariqah niku ada susunan lagi di dalam kempelan ketimau. Nang kono dipun terangaken menurut dawuh Gusti Allah kanjeng Nabi diwuruk juga. Dididik kaya niku. Primen sih? Lah susunane wong nafil jasad dimodel susun jasad kudu wa idza fasadat jasad kudu ala wa qalb jebule ora mung titik wujude qalb niku ana jerone. Nah, jadi niku wau sing kula aturaken supaya memahami di dalam masalah pendidikan yang rohani menyangkut disiplin ilmu ne wau kula panjenengan kudu memahami pegangane simpel bagi murid apa miftahus sudur yen ora bisa sing nuntun sebab makna ing dalam kitab niku ora mung terjemahane tok tapi jerone mulane mubalagh niku dibatasi dalam pengatasan sing kebuka mung terjemahane tok jerone mboten memahami. Kaya niku. Coba kula pantakon kira-kira panjenengan ngaji ngrungokna mubalagh. Yen sing nerangna niku nerangna masalah khotirun sahih kaya niku. Terjemahkan gampang. Tapi apa paham khotirun sahih niku muncul sing endi? Kan kaya niku. Khotir niku cara nak tambah bisa diaturaken gambarane sesuatu yang muncul dari hati yang penjelasannya kaya niku, tapi nang kitabe mukhatir tok. Ya, nek kula panjenengan sesuatu yang muncul dari hati buktikan itu. Tole wis bisa nglakoni. Kula koreksi. Iya. Ringkes temen sih ya tapi. Jerone mudah. Bahasane simpel. Kaya niku. Nyatane muncul dari hati niku orang yang tahu bener. Yen orang ngerti orang paham. Bulane kula dangu kan ngritik. Kasih maca tambilen paham belum yang tahu. Paham jerone. Bahasa Indonesia terjemahkan Tegal tak gampang. Koyo niku. Sehingga masih termasuk mubalagh. Niku lho, bahasane wong tasawuf utawi tarekat kita baca bagi tarekat gambarane nang tambih. Coba yen kula panjenengan ing dalam masalah tambih sing jerone ilmune rohani niku wae. Nang rek enten usahakan ya untuk mencapai akhirnya beliau menyampaikan untuk mencari kebahagiaan lahir batin. Niku wau amalkan zikir dengan sungguh-sungguh. Tapi kuncinya kan simpel. Mungkin wis perintah kaya kowe, apa bae sing kejadian wis dilakoni takon. Ojo susah otak-atik dewek. Lah wis kol-kolan nang boleh nuken padha boe. Kan akhirnya kok kaya kowe. Niku sing dadi sebab perlu pegangan. Ana sing nuduna. Oh ya niku. Memang prosesnya seperti itu. Mulanya Imam Ghazali sebagai ulama besar termasuk hujai ulama-ulama hujatul Islam niku baik belajar ilmu tarekat baru menyadari mulanya muncul dawuh beliau ngoten niku muncul apa yang beliau sampaikan di dalam kitabnya itu beliau menyampaikan inna akhassa fi hadhihi tariqati la yumkinul wusul bitalib. Nah, pengertian niki nek kula panjenengan raosaken sak benere secara spesifik akhassa niku khusus. Dadi ilmu tarekat niku enten perkara sing mboten dipahami ning ulama syariat. Mboten maksude. Mulane akhas khusus. Oh ya niku. Nang ulama syariat ora memahami. Contoh ilmu syariat, mboten memahami, mboten paham mangke ketemu niki bab fikih ya sing diterangna fisike tok. Banyu wudu, sekut, kaya niku, adus jinabat, sawak sakojot, wujude tok. Wong rukuk diatur syarate primen, ya.
bener wong ruku, bener wong sujud primen. Anggota pitu kudu nempel. Niki mung ketemune sing bangsa katon mata. Sing ketemu meneh hudurul qalban kan primen ya bisa yang ketemu angel loh. Niku contoh. Nah, hingga ketika orang menyampaikan seperti Imam Ghazali berpengalaman di bidang ilmu syariat, mempunyai keyakinan, pendapat yang beliau lakukan. Beliau menyampaikan akosok. Nah, sampai penjelasan di dalam hal ini beliau mempunyai keyakinan orang bisa usul ketemu karo Allah yen ora belajar niku bitalim bal bintauke ning kudu nganggoro. Berarti kan ketemunya nang kitab tasawuf yang digarap oleh Imam Ghazali. Oh, beliau dah mikir iya ya. Jadi mboten ketemu beliau selama belajar ilmu syariat. Mulanya beliau menyampaikan inna akhasa. Sebab dia ketemunya barang wis nglakoni kaya niku. Mau nek lagi teoritis ya ora. Ya. Niku. Sehingga bal bidauki tapi nganggone rasa. Rasa itu perbuatan yang ngero, kaya wong niat kowe pekerjaan yang ngero. Ya, yen mau usolli niku lisan lafadz niat. Aja salah paham wis niat wis. Usolli iya kowe ta lafal to kalimat. Pegaweane wong niat dudu ucapan. Mulane Imam Syafi'i ngucap usolli nawaitu kowe sunnah. Sehingga ana pendapat karena wong sing ngono rasa niat iya sunah, tapi nggo nuntun wong awam yen ora ngene usoli bisa ngoblayaran. Glayaran kowe ngene usoli tok tapi jerone ora niat. Nah, mila niku supaya dipahami. Dadi nek kula panjenengan wong ngendikane Imam Ghazali akhassa fi hadhihi tariqati bitalim artinya kudu nganggo ilmu. Ilmu ini spesifik akhos. Sebab sing dibicarakan apa? Ruh. Bal bidauki nanging nganggo ruh. Berarti ilmune ilmu rohani, roh. Niku sing menyangkut ruh. Sehingga nanti tahu apa itu ruh. Dalam pengertian dzate orang bisa, sebab itu urusan Allah. Tapi sifat yang ruh niku bisa diketahui. Contoh, alus yang ruh dibagi macam-macam. 1, 2, 3, 4, 5. Niku bagian dari jenis ruh. Latifatul qalb. Ya, bagian ruh wilayah yang disebut latifah sing banget aluse namanya latifatul qalb. Alus yang roh ati. Lah niku wau jenis secara fisik qalb. Yaitu apa? Kempelan getih, mudghah niku qalb. Tapi secara hakikat aluse maring ati niku mboten qalb. Ana maning niku. Niki dasare ana siji hadis kursi inna jawf ibni adam sak temene ing sajerone manungsa ya anak betul ada iku kosron ngendikane hadis kursi Gusti Allah istana wa fi qasri lan ing dalam istana iku sadron dada wa fi sadri qalban nang jero ning dada ana sing disebut qalban ati qalb lah niki bahasa qalb terjemahannya wow menurut Kanjeng Nabi asal usulnya kempelan getih. Lah niki cara wong oke BAT atau fisik. Tapi jerone bagian ruh yang ada di dalam hati tidak seperti daging yang lain. Fungsine kaya niku. Cecen dan boleh qalba wa fi qalbi. Lah nang jero nang ati menurut Gusti Allah ngendika yen mau nang hati Kanjeng Nabi sing dipahami qalb. Jenis fisik zahir. Ya, niku wau kempelan getih. Tapi nek Gusti Allah ngendikane wau ning hadis qudsi qalban wa fi qalbi fuadan. Dadi jerone namane fuad. Ayo niku. Wa fil fuadi
sarofan nang jroning fuad alus sing ro daging sing ana disebut fisik kowe mau kolep jerone ana maneh kaya niku wa fis fuadan sarofan wa fis sarofil luban nang sayur suruh ana maneh lub wa fi lubbi sirron nang jroning lub alus sing ro dipun sebat wow sirron Sir niki lokasi wilayah yang kolep si paling dalam bahasa Indonesia Lubupati yang paling dalam. Ya. Niku gampang paham mawon bahasa tapi tepatnya orang. Sebab hadis qudsi digambarna memang susah ya. Wa fi sirri anak nang sadurunge sir ingsun. Lah niku sir niku menurut Mbah Muslim niku dipun sebat wow, kedung pusate maring bentuk ibarat kali niku pusat ya, puser ya. Jadi pusat cara kali anak tuk. Lha niku tuk, lha niku metu sing kono. Lah sing dimaksud wa fisiri anak dudu Gusti Allah jagong nang kono. Wa fisiri anak nang satu nasir anak ingsun Allah. Maksudnya apa? Lah niku la atikat nggone teng mriku. Dadi ismu zat sing diyakini anane Allah wujude, anane Allah. Niku la ana terjadi di dalam sir niku. Nah, dadi yen ku nang tingkat kodok kowe bisa robah. Muni iya sore barang esok kami turu muni kaya bingung wis robah maneh mantep niku. Jadi faktor-faktor keyakinan itulah sampai kepada wilayah sir. Orang zikir itu supaya waktu illallah sampai ke sana. Jadi ngoten. Jadi menjadi sebab oleh pengertian sehingga perlu primen rasane lah niku faya dribul jalati bi quwwatin nafs hatta ta'athara bi hararatihi hingga rasane panas yen wis koyo ngono ya bisu waktu maca faya dribul jalati bi quwwatin nafsil mahbusi miri ila suwaidail qalb maring kedung sumber ya maring telem ya teng niku pun sebab telem teng kitab Mbah Muslim mahbusi ila suwaidail qalb telenge maring ati apa maksudnya sir. Mulane ketika orang membaca ilmu ada perasaan yang paling dalam getaran kekuatan di dalam manusia sebetulnya di situ. Ya, jadi wong bisa diarani ngangkat sakintal sebab ana roh ya. Disebut ngangkat orang manusia sakintal. Ngangkat lambe pinter. Niku. Jadi si kuat itu boleh sebenarnya roh itu jasa sing gede dhuwur ora. Dan niku rohnya yang kuat. Nah, sehingga yang demikian itu supados kula panjenengan memahami. Nah, niki sing teng mriki dipun sebat oleh kula panjenengan ngertos ya, menjadikan orang di dalam wilayah hatinya ada itu, ada Allahnya. Dan niki enten sing nonton. Jadi keterangan teng mriki sebabnya apa? Wow, guru merupakan dalan sing nuduna maring pintu tempate oleh kula panjenengan kenal ya. Hati sebab diisi dengan kalimat thayyibah. Nah, dan diisi dengan kalimat ismudat. Loro-lorone pada wujudnya kalimat thayyibah itu dalam hal memperkuat posisi dan keyakinan fisik. Sebab diucapna lewat kalimat thayyibah disebut kalimatun nafi. La ilaha illallah. Niku lisan. Ruh harus ada stempel merek cap ismudat Allah. Oh ya niku. Nah, niku lah gambarane. Mulane nek kula panjenengan nindakaken amaliyah memerlukan prosesi
Ya, perjalanan di dalam kepahaman batin itu membersihkan tempat yang disebut wa fi syirri ana. Yen wis ana kaya niku lha niku ibaratnya panjenengan wis kedodokan unsur-unsur latifah roe ing dalam sifat rububiyah. Sifat kepangeranan yang dimiliki itu dia ada. Sehingga faktor yang semacam itu menjadikan komunikatif, menjadikan ittisal, hubungan antara dia dengan Allah. Ngoten. Mugi-mugi Allah berinayah. Amin. Dan selalu kita mengharapkan ngajeng-ngajeng keluberan berkait lan dadi sebab nur ilmune kula panjenengan keluberan uga. Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.